Kita goyang lagi bro. Di mana kurangnya aku tidak sehingga Dedek sepi men lagi ya. Nah, di bocah-bocah doh. Mau sekolah ini ya sepine pol ya. Berarti kegiatan arek ngopo ngono ya. Betul banget. Buh. Lah kayak menusane aku kata conglang kurangnya sih maksudnya. Maksudnya menyetilmu sih. Wene aja bocah. Pun. Warego ya, Pak. Warego sapa? Tanggane Kasimane lho. Berdiman. Aku nyetil ngono maksudmu bisa lho. Tahun baru, baju baru, ngono lho. Kayak Kayak yo baru kabeh-kabeh ngono. lah lamu nyolong ngendi? Lah ora entukmu nyolong ngendi ora? Padha ulunmu bisa mulai. Wah, lah nek iki harga diri iki Maksudnya nyolong murah dine nek iki. Utang. katoke barangnya kok. Ya, utang. Tidak renek wong ini bisa iki. Ya kurang ngerti. Dene PSBB no. Dia apa PSBB? Lambene PSBB pernah sayang belum berjodoh lah. Wah, ya truk. Yane kleru ya. Nek apa asline? Ini Asline pembatasan berskala besar emang pemerintah. pembatasan apa? Hah? Pembatasan Apa? antara kowe karo Tak. Yo tak golek bocah-bocah sik, Be. Hah? Tak golek bocah-bocah sik. sapa? Yo sapa no? Udu sirun apa sapa? Kartono mo juga portal ana Kartono. PSBB. Kira-kira Ya wis yo. pemelu keneng PSBB. Ku nek warga rene kandhani utangku rung saurse ya Bu ala lanjut. Cakapmu kaya nak embak. Wah, lah mongso ngene iki kok muncang mancing ngono kuwi. Ngopo jare PSBB opo iki? Nek iwak iki ramalan apa maru PSBB apa besi? Mancing. Mancing. Lah di pancing. Wah, ora weh sing. Ah, weh. Berangon wedhus mangan aku ora mangan iki. Wah, Kita melu mancing teh. kamu nyolong pakan mesti. Pak iki ra gimana, Pak iki? Diet bumbu ya iki. Iki apa iki? Benae iki. Cara-cara. Cacing. Iki kelemahan ora iki, Pak? Bumbu dek, Pak diet bumbu. Wek poso ya. Tok ya. Sopo geleng? Wah, saya Labrak ngopo? iki lho aku. Dulu lagi. Ih, mak. Woi. Woi. Bakarannya. Bro, Tapi kene mau bawa kene. Jomblang aku ta. Saya jero lho rasa brono lho. Wah, penak iki ya. Wah, jan. Lha kok mancing ra? Ya ah. Danyo aku tak jupuk ae sitok. Ini pindah kene lho. Yo. Bikin iwak ngono ukuran. Wek, bisa lho. Udah cek duwe. Kene lho, ngono medeni iwak ketara bayanganmu ki lho. Bayangan semu jenenge. Ini lah gini. Pindah oke ndak? Wah, jan. Kumpul-kumpulan kan. Ora ono wong adu gedang goreng. Kene pause lho kowe ini. Yo, Bra. Iki. Benae apa iki? Mentok gue. Bisa. Abot iki lho. Bawa
Rumah Deni Pak bocah Ini ini. ngopo kok dia jegur? Wah. Udah mah bocah. Tenang iki kamu nih. Oh, bisa dia sih. Kalau sahur mulai ya. Wis kono tekan dhisik kono. Iki ora oleh sih. Juga udah Badrun jegur kayak kemana? Deni Pak ya. Mbok ning ora oleh jile aku. Arep mulai bae aku. Mulai. Dia ngopo? Resik kandang dah. Wis ya. Mulai bae. Heeh. Cukur. Wah lah bocah. Ngomong aku. Aku yo mulai pe. Jadi gini mah, sate mah, udah dilawang kulit mah. Bebe, lu cukup nih. Wis karek ngopo aku ya. Badrulmu tak orang balik-balik nganti. Wah, ponak kene sari hitam bae iki. Dene bapakne ning omah wis urus. Dik. Sari hitam, Halo Mas. aku nang kene. Bawa apa-apa? Wabu. Aku nang kene ya. Oh iya. Duh, dia ngendi begini? Apa Mas? Ya. Boleh tak kamu mau selang kamar aku. Tak itu aku pikir lagi weh. Bingung gara apa wong ya. Orang gue gawean. Bapak mana sih? Bapak ki rapat. Soalnya Mas. Kok cakro dah neng ibu Badrun mau mati lu parane neng ganti klambi ganti katok dewa separuh. Lho kok iso Mas? Hah? Kok iso? Lembu cara enggar mungkin. Terus mampu. Terus mampu dong Mas. Turun ya. Ya sih mama kan lo aku mau. Jangan kening kulit. Bisa masak kue mau tuh. Aku ya nek sapa meneh. Adikku ya urung iso masak ya aku sama masak. Karo mau. Keju, nah bapak mau ya? Ora gak Isin aku nang bapak. Tuh tempernya dulu. Wah, sakno ya pakane iki. Madang kowe. Iki lho. Pangananmu iki lho, iki lho. Oh. Ini Darmo. Ya, lebih cahaya. Ya, sudah lagi. Irit iki. Zamane angel ya alami. Jan rekasane PSBB opo iki? Sok koncone kok sapi ora oleh metu-metu ngene. Judek aku nek kancanan karo sapi gak omongan opo. Ora oleh julan tenan lho PSBB ini. Kira-kira PSBB sepi yo ngene kayak kira. Umur tang jualan komentar aja wong lipat.
wis ping pindho iki kari kurang lockdown iki. Di-lockdown wis. Wong ngene kan entek. Pete yo kari-kari. HP-mu mbok dukung apa? Ora subscribe ora like. Nek kowe ora subscribe ora like, aku ora like kowe su. Nek kowe like karo subscribe, aku cinta kowe.